Kabeh dawuhe para sepuh mau pancen bener lan becik. Banget bungahku dene kowe kabeh padha ngelingke lan ngeman marang aku. Nanging ngertiya yen nggonku meguru lawan Bapa Durna njaluk ngelmu kasampurnan durung rampung, anane durung rampung. Sabab ana kudangan kang durung bisa tak wujuti. Pundhutaning Begawan Durna Ponggir Bapa Durna darbi bebana apa Yayi? Kudangane abon-abon sesaji kang sinebut tirta pawitra maning suci. Lho, ora ngono. Banyu suci mengkono mau dununge ana ngendi? Dununge ana telenging segara. Mula tekaku iki wigati arep njaluk pamit. Oh, anakku. Anakku. Biyen nggonmu ngandhut kowe pirang-pirang sasi. Tak rewangi mati raga bebasane. Bareng kowe lair wujud bungkus. 16 taun kowe wujud bungkus disetrakake ana ing alas Mandawasraya.